Halo Pak. Iya. Niki ngeten, niki kok numpak travel Bintang Junior. Enak banget Pak. Enak jare aku kurung wong-wong guru ngomong jare-jare ki aku ngrasake tenan. Ya, Nduk. Mas Budi. Mas Budi. Lah iki ki nggon apa, Mas? Isine suket tok kaya ngene kuwi arep suket. Budal, Kang. Orang kaya. Tahu ciu. Kenapa? Motor rek penuke kaya ngene. Motor apik. Lek lapak kene nggo dodolan iki masuk iki. Wong lewat mesti yo. Wah, bunda serpas ini. Berjalan, jos. Usaha. Tuku, didol. Didol, tuku. Sepi ini. Didol. Tuh, tuku. Leman. Ngapa ta, Pak, ning kono? Kula nak ngapa ta? Dasar dodol aku. Bo, tuku. Akulan, Bo. Bakul apa? Wong montor wis duwe, duit akeh. Aku kok tak nggo kegiatan. Timbang ngopo ning omah? Lha bakulan apa kowe iki? Sayur, Pak, sepine weram kok, Pak. Sepi. Ayo, sik semono mbane kuwi. Kowe sak tukune kowe. Tenane. Iya, sak tukune. Ketake wong susah ngono iki anak. Aku wong susah kok, Pak. Anakku akeh, bojoku minggat. Minggat. Cuk nek kabeh sak bronjone sak tukune. Tenane. Iya. Lho ya. Ditoke. Nuwun, alhamdulillah. Oke. Ya, Pak, gombale sisan. Wis sak gombale kono karepnya. Gua anake. Matur nuwun ya, Pak ya. Iya wis, dimulai kono nggo kepene anake. Bojone minggat lae. Yo, tak entuke sapi apa gelem sapi kula nang kabeh kan. Iki
Mumpung anake Pak Bos renek. Andi wis tak putus. Tapi kan aku jadi pacar Agung. Ya, itik. Tiga Agung baik. Ya niki mesti wonge ngarit iki mesti. Lha ya. Cireng. Cireng pagi. Cireng. Pasukan. Loh, Juran. Apa ane kono iki? Lak-lek Pak ono sapa ora iki? Oh, biasa nggih lek men kok. Apa jeneng? Kok saiki dasar tak go kegiatan timbang ngopo ning omah. Aduh, Sarto kathah yang turu nang omahe penak. Lek. kene ukur tak go kegiatan timbang ngopo ning omah aku. Bakulan apa iki? Cireng iki wis ra payu-payu, Lek. Lah susah lho ketayan. Ya tuku sekarang tuku. Oh, tuh Mbas. Tuku ah. Oh, sak men. Tak tukonane. Urung entek penglaris mesti. Tuku. Pinten dadak nglecek iki pinten dadak nglecek ngopo iki arep ngopo iki? Dadi rosne tumbas, pinggirane Bang ribet-ribet. Tak tuku kabeh. Tenan kuwi. Iya, In. iya. Tak pite tinggalan. Tak pite. Iya. Lah aku ngaku. Gampang duit to. Tenan lho, Lek. Iya tak tuku. Lak. Pak ono sapa ora? Oh, nek ngoten ngaku. Duit akeh. Ah. Tah Tinggalan bitmu. Nggih. Mas, lumayan iso tak kembangi. Kembangnya kepiye? Lah aku duwe ide cemerlang lho, Lek. Apa kuwi? Tebak-tebak angka berhadiah. Main kuwi togel kuwi ngawur lho. Wis tak omongi aja main togel. Enggak koyo anu lho kurban iki aku iki arep. Jenengan gara-gara togel sukses ngoten kok. Sukses kepiye? Lah niku, Aku iso gadah mobil iso. Duitku akeh iki mergane. Biasane wong sugih, mantu wong sugih. ngoten. Ilang. Tipu. Wah, aku entek-entekan nang togel saja. Ora bener iki. Kira togel, Lek. Iso mlaku ora iki? Weh, sae, Lek. Ngoten. Dak. Bukan ngoten, Lek. Tak mantuk Ya sudah ngono. Wah, mantuk yo, Lek. Iya. Lak lek Pak anu lho. Nggih, Pak Johan. Iya. Golek. Pak. Wah. Lagu Agung. Iya. Halo sayang. Mas Budi. Piye kabar? Oke Mas Budi. Lagi mau ngopo ngarit to? Ya saya ngarit ta peneh. Kok dengaren rene. Lah aku kangen banget karo kowe. Oh dunene pacarmu lho. Yo ora. Wong aku ki tidak bisa hidup tanpa dirimu. Masa? Hanya dirimu seorang. Ora percaya gue. Apa? Tak ya. Aku ulang tahun kapan kae. Ngerti. Nah iya, aku juga kowe. Alhamdulillah. Jangan larang. Sebagai tak padamu. Iya. Endi? Tanda terima kasih endi ki? Ora di. Hah? Oh iya asli. Makasih Mas Budi. Sopo kuwi wis silite Mas Budi? Hei, ngapa kuwi? Ampun yang. Oh. Ternyata selama ini kowe jek hubungan to karo sakliyane Andi. Iso tak jelas, iki mau guru kekancan. Ternyata gue manfaatnya aku teh mau nek wong sugih. Ora tenan, ora. Kowe iso tuku apa-apa mergo tak tukokke. Iya ya. Ternyata mbok ngopeni gendakmu. Ora. Aku ora trimo. Hei kuwi. HP kuwi kene. Kuwi yo klambise kono kok ning. Cepet. Udah no yang. Cepet. So gon ngelap motor yo. Kang. Kang.
Pak. Halo, Dok. Pak, iki aku ngerti Mas Budi karo Agung. Ternyata mereka sama iki sehubungan. Lah, Aku mau pokoknya rabi mbek Mas Budi. Pak, kowe ngerti ra sama iki awake dhewe kudu dimanfaatne Mas Budi karo wong tuane. Wes Pak, pokoknya batal. Aku ra mau ora oleh Mas Budi. Bagus banget. Oke. hei, ini Kenapa, Pak? buka motornya sanggalan raiso. Namanya di, Megane Pak. nanti. Ketua kali ketemu jenengan apa lah? Betul HP anyar pamer-pamer ke koncone wae. Waduh, ini gayamu lho saiki. Lah kenapa, Pak? Aku ditelepon anakku. Jarene anakmu iki karo ijik karo pacare sing nomor 2 Agung. Dadi wis ngapusi aku karo anakku. Betul ngertos Pak, mboten Pak, satu mboten. Ora iso. Mboten. Batal perjanjian. Lah pripun, Pak? Nek wingi aku karo kowe jek tak tenggang 10 dina, seminggu, 2 dina. Saiki ora iso, kowe kudu lunga kene. Ampun, Pak. Lah pripun, Pak? Kula omongane, Pak. Anak kula omongane. Kowe mulai saiki metu kok omah iki. Neng yo ora apa-apa. Lah, nggih. Bisa pikiran. Ora kuwi lu tak bacotne. Ora apa-apa kowe nggawa apa sing sak duwemu ning kene. Ning sing ngapo iki klambi tuku nggo dituwi. Nggih. Top iki, Nggih, Pak. tas iki, Nggih. kenapa niki? Nggih. Hah? Lu iki sing tuku yo kaya iki. Duit sing aku dhewe iki. Klambi nih, tasnya cepet iki. Ampun toh, Pak. Kasih cepet. Ampun, Pak. Kasih cepet. Ampun toh, Pak. Kowe saiki lunga kok kene. Kathok ora sangsi sini wong. Lah napa toh, Pak iki? Kamu gawa apa gawanan? Apa-apa napa meneh toh, Bu? Bocah wong nyusake wong tua wae. Res, sesuk tak sur. Ampun, Pak. Suki pakai dia, ini kon minggat ini. Kenang-kenang. Bocah-bocah pekak. Kenapa kamu suki? Udah itu menang-menang. Ini gila siapa ini? Bocah-bocah dengan bangun dengan dia aku ini. Allah. Mungkin orang nak entah aduh, biar melarat saya ini balik melarat. Sembako. Kuat kutu kuat aku. Bocah kena gembira. Aku ngarep bangun nanti putih pada pucak kita nanti. Kepitong nih. Keluar juga kamu sama luang. Ngapa? Awak iki kon lunga kok omah. Apa? Kon lunga kok omah. Pak Bos iki kon lunga dhewe. Iya,
Alhamdulillah. Kowe ngerti ora, Pak? Sugih iki levelku. Melarat di laki kelasku ya. Itu Jangan tanggung nambah kowe apa to.